angger harta tahta wanita lho ngono-ngono rebutan harta bisa regejegan sedemuk batuk senyari bumi wong kok itu ngrung kelakon ya Allah kena ana tetembungane Gong aja kandhek barang carita nek kurung weruh rupa karo rasane ajai tegese kepriwe apa-apa jakur jere jere kae main ning urung tau ngrasa kena lah kuwi bocah